tiyang sepah kula ingkang katuran pinarak wonten mriki nggih sedaya mawon. Kula demi nglaraken kajatipun Pak Parno sak keluarga, kajatipun Pak Parno sak keluarga menika perlu sringatan seka suci ulam sari tuwuh saking rukuning bumi tanggaling Mbosri sedana lanang asar berkah ingkang maha agung. Ngijabahna ingkang dados panyuwunipun Pak Parno sak keluarga perlu nyaosi bukti dar dhateng sedaya leluhur ingkang sampun sumarik saking dar saking estri leluhur sing krimatan sing boten krimatan ingkang tebih ingkang kelak ageng alit sepuhanem perlu dipun kaweruhi sringatan caos bukti dar Bapak Parno rumiyin gadah tetirusan mbok menawi gadah putu jaler nika badhe ngebyakaken jarananipun Pak Sumari Pak nggih sedaya mawon teluwarana ing dinten akad paing saterusipun sampun ngantos wonten alangan satunggal penapa kula suwuni sape pangestu kang wilujeng tiyang sepah kula ingkang katuran pinarak wonten mriki sedaya. Ingkang kabar pinggir bantu kajat malih kajatipun Pak Parno sak keluarga menika perlu sringatan malih caos bukti dar sekul suci ulam sari perlu ngawaruhi kaki bumi nini bumi bu bumi bapa bumi kalian ngawaruhi cikal bakal akal bakal kalian ngawaruhi kaki kawak nini kawak no dukuh pucung mriki perlu dipun kaweruhi sringatan caos bukti dar mugi-mugi Gusti Allah mangsulana teguh rahayu wilujeng dhateng Pak Parno sak keluargane rumiyin gadah tetirusan utawi nadar sasampunipun keluar nadar ing dinten menika sedaya jarananipun Pak Sumari sampun dipun luari sampun ngantos wonten danyang memutangaken leluhur nggodha jim setan priprayangan banaspati gendruwo elo-elo tetekan agi jadi dhateng Pak Karno sak keluargane keluarana ing dinten akad paing saterusipun sampun ngantos wonten alangan satunggal penapa kula suwuni papewe pangestu kang wilujeng tiyang sepah kula ingkang katuran pinarak wonten mriki sedaya. Ingkang sabab nggih bantu kajat malih kajatipun Pak Parno sak keluargane perlu ngaweruhi malih Purwa wiwitan wetan pekasan kulon wusana tengah kaliyan ngaweruhi kiblat papat ingkang dipun wengkoni dhumateng Pak Parno sak keluargane ing dinten akad paing sampun dipun sringati sampun dipun siaraken Pak Parno rumiyin gadah tetirusan utawi nadar mbok menawi gadah putu jaler menika badhe ngebyakaken jarananipun Pak Sumari keluwarana ing dinten akad paing saterusé mugi-mugi sageta wilujeng slamet ayem tentrem guyub rukun anggenipun gegriyan wonten sabet sapon banjar pekarangan ingkang dipun trepi griya kalan Pak Parno mriki keluwarana ing dinten iki sampun ngantos wonten alangan satunggal penapa kula suwuni sape pangestu kang wilujeng tiyang sepah kula ingkang katuran pinarak wonten mriki sedaya. Ingkang sabab nggih bantu kajat malih kajatipun Pak Parno sak keluarga menika perlu wilujengan sringatan jenang sepuh perlu metri kaki among ini among kaki jangkung ini jangkung ingkang jangkung jabang bayi ing dinten menika dumugi 7 wulan setengah menika dipun petoni dipun sringati anggenipun nanggap jarananipun Pak Sumari kalan jenang sepuh menika perlu metri kaki bumi ini bumi bu bumi bapa bumi kalian ngaweruhi kaki kawak nini kawakne duka pucung mriki perlu dipun kaweruhi jenang sengkara mugi-mugi nyawa pono teguh rahayu wilujeng dhateng Pak Parno sak keluargane wilujenga kaki-kaki wilujenga wiwit dinten akad paing saterusipun
sampun ngantos wonten alangan satunggal punapa kula suwuni sape pangestu kang wilujeng tiyang sepah kula ingkang katuran pinarak wonten mriki sadaya. Ingkang sabab nggih bantu kajat malih kajatipun Pak Parno sak keluarga menika perlu wilujengan tringatan jenang sengkala. Perlu ngaweruhi dhateng kaki bumi cikal bakal akal bakal ingkang bakali wonten duka pucung mriki kalan ngaweruhi jenang sekala perlu ngaweruhi nadaripun Pak Parno ing rumiyin gadah teterosan sasampunipun gadah putu jaler menika badhe ngebyakaken jarananipun Pak Sumari ing dinten menika perlu dipun tutup dipun srengati jenang sengkala nebehna dhateng bilai nyelakna dhateng rejeki kala kang dereng dumawah tumilaka dening Allah kang sampun dumawah mangsulana tegur ayu wilujeng dhateng Pak Parno sak anak putune sedaya wilujenga anggenipun gegriyan wonten duka pucung mriki wilujenga sak obah musike sak tangi turune sasaba dolane kabula dados panyune wiwit dinten akad paing saterusipun sampun ngantos wonten alangan satunggal punapa kula suwuni sape pangestu kang wilujeng tiyang sepah kula ingkang katuran pinarak wonten mriki sedaya. Sedaya asahan ambengan menika kajatipun Pak Parno sak keluarga menika nebusi utawi nyrengati anggenipun gadah nadar ing dinten menika sampun dipun luwari sampun ngantos wonten danyang memutangaken leluhur nggodha jin setan ganggu gawe dhateng Pak Parno sak keluarga. Mbok menawi wonten klepatan kula anggen kula ngabulaken minggahipun anggenipun ngrak asan sekul suci ulam sari kula mboten saged ngleresaken ingkang ngleresaken utawi ingkang jangkepi nggih menika Gusti Allah ingkang Maha Suci Pak nggih sedaya mawon kalan nyuwun sewu menika anggaraken kopat luar menika hajatipun ngaweruhi sedaya sabet sapon banjar pekaranganipun Pak Parno ingkang nomor kalih ngaweruhi nadarenipun Pak Parno ing dinten menika sedaya nadaripun Pak Parno sing krimatan sing boten krimatan menika badhe ngebyakaken jarananipun Pak Sumari ing dinten menika dipun luwari. Mbok menawi wonten klepatan kula anggen kula ngabulaken mbok menawa wonten kekirangan keseboten sopan anggen kula matur kula menungsa manusa biasa kula nyuwun pangapunten ingkang kathah nggih sedaya mawon. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad